Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon jeluk Ririn? Yo kan neng Rin lo, masa celok tur. Ah, ora kepenak ilat ku nyeluk Rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapor pani? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kue. Nak sing koyok ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing das sireng. Iya, kucing dah sireng kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku rapatio celutak koyok ngono tur. Aku ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulon aku keplepet, orang ngerti lah yo kan.